Lah nggih ditunggu sapet awis monggo caping gunung yo. Gelas cantel Siti nek lajen. Bu Siti nanggape Siti nggih Bu nggih. Nggih nggih. Sakit nyanyi napa mboten? Sakit. Sakit nyanyi mboten? Mboten. Syukur pisan. Yeah.
wonten Singansari Mali, Pak. Sekeca banget anggar esenyong jaluk si. Anu, Mbak. Mbak Lengger. Helen. Ibu Siti arep ngubar ujar ngotong iki. Oh, nggih. Ini kita lasakan rumiyin nggih, Mbak, nggih. Nggih, bentongan nggih. Syukur pisan.